Halo guys, welcome back again to my channel. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan saya. Ya, masih di sawah. Iki wingi kae wis marek di nganu. Apa jenenge? Wis marek di semprot suket suket mati, terus mulai mati ya. Dan saiki wae ngemes. Oke. Aslinya wae lebih garing malah ngaten guys. Sampir sama Legiono. Oh, gurdi wur-wurne kok ngono kok. Ini gua nopo? Urea? Urea ambil Posca. Posca. Ini gua takarannya piro banding pinter nih? Loro siji. Katah Posca nih ya? Oh, ibu di tengah mana? Kau terus udan nonton ya? Oh, lek ngobat nih gua musuhnya panas nonton ya? Terang lah. Nggih, lek sing pupuk musuhe udan ngoten nggih. Lha iki pohon katok nih lek. Yo oreane tak sawuh dhisik. Oh. Nggih. Lah niki mupuk malih kapan teman-teman? Niki sekali sepisan niki nggih maksudnya. Iya, jane kurang akeh. Oh, nggih, lha kok mboten kathah. Niki pinten ngintal niki? Oh, separone ya. Nggih, terus njenengan ndek wingi kan 750-an to. Ya, kare iki ngirit-ngirit ngono dhuwite. Alah, mboten apa. Bukan satu bulan lagi. Oh, anu nggih, tipe malih. Jeruke cek sisa rek. Yes, cek ting kemeruntul kena gunduh sesuk. Nek digawe dulur-dulur tok. Jenengan mbeta arit lek? Kae mote. Mote. Oh. Puting ta? Ini kalau puting kayak pencitraan. Napa? Oh, niku nggih, nggih. Cilik-cilik niki. Lormu, lorne, lore. Niki. Lore. Lorin. Niko. Oh iya iki lek. Oh, gudi iki. Nggih, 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 nggih. Tipok nggih. Ngene iki anu garakne elek jarine. Mane dibabat. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Pencitraan. Ini sebenarnya pencitraan. Wah. Betul.
Aku poso. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, hari ini gede. Lah sing ngeten iki kok malah akeh rine nggih? Iya. Dal wite berasa gak enak rine. Napa lek ngarani? Niki napa lek ngarani? Sunten. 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 Punten. Oh nggih. Sabang bertunas. Untan iki tukul ning pinggir-pinggire iki ya tukul dadi tuwa wae tapi dhek gak iso uwah. Dadi gur ngresek-ngresek tok. Oh iki. Oh iki san tukul iki. Oh iki tukul tok. Menon tok wis beres jane lek ya. Ya, apike dadi sopo ya. Nggih. Kita golek soteng-soteng nih dapat ya. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Kop. Ngene-ngene iki. Sunteng. Sunten. Yo akeh. Napa ta? Oh, mungkin di umruk ni tengah nuni ke? Mungkin. Alah, persane. Anu ne? Oh. Nge. Kira apa?
Nah, kene iki lho, iki nggone rada ombo sing ngene iki jedane. Nah, iki. Sing kene iki jane rada ombo. Iki cara iki kaya ngono apa jenenge? Yupipan koyo kupu-kupukan ngono sadu paling. Kayak ini kupu-kupukan kok dadi budal, budal ning sawah nggo bontrot. Turu-turuan sampai awan ngarep bojo ilis aduh. Males. Tingane yo bersih rek. Oh, delon. Wingi mok nyek jare koyo alas jare. Bersih. Oh guys, ojo lali subscribe dan pantengin terus. Dan pantengin terus channel saya baji.vlog. Arigato gozaimashita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik. Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.